Iwang sukmono mati luwih ono sasmintan ingsun jagat wasisan ing Ubodoro paman paman loso jenar ayo ndadake kagiat pangerosi paman meniro biji wenten ngajengan maniro paman mati loso jenar kawula ono non gir anak prabu sakalangkung gurawalan panampinipun ingkang abdi ngepatian sarang kula tampi timbalanipun paduka anak prabu ngestina wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manapi ndoron salomba pinanjering alun-alun kumitera caruk maras nanging sarem wonten ngarsa paduka tebi saking raos kemarasan nggir wonten sabda pangandika paduka anak prabu paman loso jenar nggih dadosaken bumbung raos sing manahipun ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana kadiparan anggere paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun mranata tata rakiting negari Ngastina paman menawi paduka anak prabu ndang obat tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani para kawula sami sayek saka kapti akarya luhuring nusa basa tuwi negari medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok punca paduka anak prabu ing bapa ing kepatian remuk sumangga kasawurna putung sumangga kabandhem nonggir ndadosaken bombong raos sing manah ora liwat bagaran ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna anggere si paman lenggah kula nok-nok inggih sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ing abdi ing kepatian namung drenan rak sampunipun keparang kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabektinipun ing ngabdi kunjuk ngersa paduka anak prabu paman loso jenar nggih dadosaken bumbung raos sing manah kula paman mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dikelenggah bawa durna sarawu paduka bapa ing suka lima ingkang putra ngaturaken karaharjan rawuh jengandika bapa ing suka lima kandhak mlegudung suwalu gembol sumorante sumorante hawela hawela lha nuwun nggih nger tansah pinaringan ing kawidadan ing sami kula sowanipun ingkang bapa ing suka lima mangga widodo sowan kula niskala durga mendhak kala sirna amung kemareng kula ngaturaken budya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk kersa paduka anak prabu Ngastina nger anak prabu Duryudana sampun lo tamya karya bumbung raos sing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengandi kula enggah bapa mremban turna ing suka lima kula naknan sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing suka lima dinten sak mangke menika wonten ing kari Ngastina nggih anak prabu Duryudana gagang prabu Karna ing awungga sawetawis lenggah madaning praja Ngastina ingkang rayi ngaturaken pono rami rawipun kakang Prabu Karna ing awangga kawula nok-nok nun inggih yayi sampun mboten kirang prayogi saha asung mambakenipun yayi sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang raka ing awangga namung kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka yayi prabu kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekake cakno anggen jengan dikala lenggah kawula nok-nok nun inggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngroko ing awangga Yai Prabu Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarmo? Prayogakno ngira ngadhep ngarsanipun Kakang Dimas Kartomarmo. Lho, sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ingkang rayipun Kartomarmo. Namung drilan sak samripun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabektinipun ingkang rayi kunjuk Sandhawada Paduka. Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Ndak tumpu si adiatur bekti lawan pun kakang ora liwat pangestu pun kakang tampan ono lo pun dinggo jimat paribih daya nono ingkang santursan lan pratatanan sanggar ingkang pudung gantung sibo jeneng ingsun adya biyawarakake sarta hamba barake wigatining pasewakan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candi nggo jimat Gusti kula ingkang sira meneng Ngastina paman Harya Sangkuni kula wonten dawuh nggir Bodurna. Kula wonten timbalan nggir Kakang Prabu Karna ing awangga. Nggih, wonten dawuh yayi. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi piwah ingkang putra Tadah Wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika sami. Mboten sabab sangking menapa.
dene dinten samangke ingkang putra ngawontenaken pasewakan ingkang benek kalan adat ingkang sampun badhe wonten atur ingkang kula kunjaken dhateng para sepuh wonten ing madyaning pawiwahan datra ya negari Ngastina. Namung sajeringipun kula hamba baraken menawi dados wigatosipun mugi keparenga paduka para sepuh anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina. Dene kula wantun hamba yang dhateng rawuh jengandika bawa menembahan durna Paman Haryo tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Nuwun sewu ngger nyawa-nyawa jimat kula. Sesembahan kula wonten ing Madya Prada Prapting Delahan. Nuwun mangapunten. Ngemuti bilih ingkang bapa menika gesang nyup dhateng Padha Paduka anak Prabu Ngastina. Mila menawi katimbalan sowan sampun ngantos ing wanci rina nadyan ing wanci ratri. Ingkang bapa ing kepatihan mboten badhe suwala. Estine manah namung tansah ngestu padha dawuh paduka anak Prabu Ngastina nggir, anak Prabu Duryudana. Mila gandheng ingkang bapa sampun keparang sowan wonten negari Ngastina dinten sak mangke cingak raos ing manah dene paduka nglempakaken sangganing para sepuh. Mongko menika sanes pasewakan agung wonten dawuh menapa keparang hamba barana ingkang abdi ing kepatihan. Semanten ugi kula nggir keparenga kula Pak nyuwun dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Tepi saking Sukalima kadi kula gelak lampah kula daya-daya prapting ing kajangka. Ing mangsa mboten wonten sanes kejawen namung nedya nganglungaken jangga nilingaken Karna. Mastuti sabda tama paduka anak Prabu Ngastina, anak Prabu Duryudana. Yayi tumunten ngababarna. Badhe wonten pangandikan menapa ing nedya kababaraken madyaning pasewakan keparenga ing kula kang Awangga cemadhong dawuh. Kula dengeng ngobori pepeteng hamba bathi ngarungkut pat penggari paduka Yayi Prabu Ngastina. Yayi Prabu Duryudana. Andra ingkang puspita rum. Kasiling samirana mri. Om Sekar Gadung Nas gandanya maweh raras renaning griya Om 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 Paman Hari Seguni kula wonten maring adhawuh nggir. Bawa Durna. Wonten dhawuh nggir. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Iya wonten timbalan ing adhawuh Yayi. Agen kula nglempaken sangganing para sepuh madyaning datul ya negari Ngastina dinten sak mangke. Mboten sanes kejawen namung agen kula sampun nampi nawala. Wonten nawala menika kakintun saking atmojo kula inggih menika atmajanipun Yayi Janaka Panengah Madukara. Mboten saged kejawi namung anak kula pun wisanggeni. Bawa Durna kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yayi sareng kula buka wujuding nawala tumunten kula surasa salebeting nawala mboten kinten babar pisan bile dinten samangke wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina.
ingkang wigatosipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupan. Upami ingkang putra pun Duryudana boten saged maringaken negari menika sakukupan wisanggene nyuwun sak sigar semangka. Dene wigatosipun wisanggene kepingin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Paman wonten dawuh. Ngemuti bilih wisanggene menika nadyan lare wingi sonten. Wisanggene menika tasih mudha tumaruna. Nanging jagat menika ngantos kebrebegen dhateng kumandhangipun anak kula pun wisanggene. Nyata satunggiling nem-neman ingkang Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Turta Wasis sing samubarang lir. Mila boten nama mokal. Nadyan ingkang putra menika nampi Nawala. Jejering Nawala menika kala wau namung saking wisanggeni ingkang menika anak kula piyambak nanging kuwatos sing manah mboten kados dinten sak mangke menika. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika purun kurdo tan wurunga negari Ngastina badhe dados kukupanipun wisanggeni. Monggo wonten madyaning Nawala dipun serap menawi ingkang putra Ngastina boten maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni badhe dipun rebat sarana menapa kemawon badhe dipun ajangi dening pun wisanggeni. Mila paman kula kedah kados pundi nadyan kula menika tiyang sepuh nanging bloko suta menawi kula mireng dhateng kumandhangipun wisanggeni manah menika miris kula sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika menawi Sulaya kaliyan anak-anak Pandhawa mboten saged unggul, mboten saged menang. Ila dinten samangke kula nyuwun ing pepretekipun paman kula Sajenar Bapa Durna, duwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun wisanggeni. Anggenipun sampun adreng kepingin nyuwun negari Ngastina menika paman. Nyawa-nyawa jimat kula nggir, sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan. Kula nuwun sewu nggir. Menawi mekaten saenipun paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni. Sababipun menapa paduka paring dawuh mekaten? Jumbo kalian pangandika paduka, kula menika nadyan sampun keladuk yuswa nanging menawi pepanggihan kalian lari menika nuwun sewu, manah kula menika kuwatir. Manah kula menika was-was. Krana panci leres lare menika Debya Surasekti kalintang jayaning perang. Sampun marambah mbah. Para Kurawa menika tanding kalian pun wisanggeni mboten nate saged unggul yudhanipun menawi ngantos sak mangke wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina krana paduka anggondeli negari menika. Kula nuwun sewu. Kula kinten Ngastina menika badhe dados Karangabang. Krana kasektenipun wisanggeni menawi kula mekaten lajeng menapa ing kedah kula tindakaken ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun wisanggeni pun menika tentrem ayem nggih. Pawon wonten dawuh menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun wisanggeni lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi? Lah menika awratipun wonten mriki menika langkung-langkung menawi paduka purun maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni kula nuwun sewu. Menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ing atasipun paduka menika Nalindra ing sampun pinitados dening para kawula sak negari Ngastina wonten kraman ingkang wujud wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken nuwun sewu. Sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalindra Ngastina menika mboten saged kinarya pengayoman mboten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung. Kedhitik namung kalian lari alit kemawon paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken wisanggeni nanging upami mboten mekaten upami paduka menika handadaki dhateng pengamukipun wisanggeni tan wurunga namung badhe kathah korban ingkang tuwuh saking kadang-kadang paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa ingkang mbelani paduka anak Prabu Ngastina. Sak mangke ngaten kemawon nggih. Tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang. Sae ingkang pundi antawisipun paduka menika ngekai negari Ngastina kalian paduka menika maringaken negari Ngastina. Ngaten kemawon.
dasaripun panjenengan menika Nalindra ingkang menang nyekel purba wasisaning negari menika Paduka. Mila kula semanggaken dhateng jenengan anak Prabu Ngastina. Nggih. Matur sembah nuwun. Bawa Duno. Wonten dawuh, Ger. Menawi panggipun Bawa Duno kados undi. Oh, gandhok blekuduk soal gembal Sumaranti, Sumaranti hawala, hawala. Kula nuwun sewu menawi Paduka ndangu babakan pamanggipun ing Bapak Sukalima. Kula nuwun sewu lho, Ger. Mboten nama kula menika arep barbah pisang. Namun kula mboten benten kalian pemanggipun Adipati Haryo Sengkuni. Negari mereka dipun paringaken wisanggeni. Menapa kula ngekai negari mereka kanthi nglampahi peperangan. Menika langkung prayogi. Nanging nuwun sewu, menawi Adipati Haryo Sengkuni paring dawuh. Wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari mereka, menapa ngekai negari mereka. Menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken, Nggih. Dasar penjenengan Bupetuno kados menapa? Menika ngaten. Jumbo kalian menapa panjenengan dawuhaken wisanggeni menika mboten lare baen-baen. Wisanggeni menika mboten lae, lare sesaminipun lare menika mboten. Nanging wisanggeni menika pinunjul ing apak-apak mbrojol ing ngarep atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih. Inggih menika wisanggeni kalian pun Antasena. Kamangka kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Halo. Mami Wisanggeni wonten Antasena tartemtu wonten. Lah menika lho, Ger. Petanganipun ing Bapak Sukalima kuwatos ing manah kula. Menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah, sapa ya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Dek Patih. Mergo anak-anak Pandhawa niku sono incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca. Nek Semit anu Irawan karo Antarja. Niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antarja. Nek Wisanggeni nek ndi-ndi mesti karo Antasena. Wong kocluk mungsu wong kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Duno. Nggih. Mula nek nganti mangke Wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongkong nganti kadange sepo satru ing randu gumbala Antasena. Ah nuwun sewu nggih. Monggo-monggo sami pados kontrakan kemawon nggih. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping Surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina tentu bedah. Wangsul dhateng panguwasipun Wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu, menapa mboten wonten pandangan saking Paduka ngemotaken dhateng pun Wisanggeni. Bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Benjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Wangsulipun negari Ngastina, menapa Paduka ingkang tansah ngekai negari Ngastina? Kula sampun atur nawula dhateng pun Wisanggeni. Babakan perkawis menika wontene wangsulanipun namung cekak. Cekak dhas pundi? Bratayuda baritipun gege mancine digelak mangsane. Mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh nanging cukup Wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa. Ngaten menika Bama. Lah dalah apa ora nyemelangi kuwi? Kowe lah bocah wingi sore kok omongane sak penake dhewe to Dipati? Nggih, Wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe dugal kewarisan srogal-srogol ora ngerti tata krama ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa. Tur kondang nek Wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang. Mula saya gembelo sirahe saya gleleng pacake. Ha nggih Dek Pati. Kula nuwun sewu lho Kakang Duno. Nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukding utawi Sekti Mandraguna. Nanging nuwun sewu, nek mungsuh Wisanggeni kentekan ngakal pun yakin kula mboten damel-damel. Kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate, ning nek kon mungsuh Wisanggeni mikir ping 27. Mergi Wisanggeni menika pancen digdaya tenan. Pancen ya Sekti Mandraguna, ning ewa semanten panjenengan mang paring igu pertikel. Pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana panguwasaning Wisanggeni utawa Antasena. Saenipun mekaten, Ger. Menawi samangke Wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina.
Sananipun menawi Wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan mboten badhe saged ngalahaken dhateng pun Wisanggeni. Ning menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negaring Kestina, tumuli dipun napus krama. Jaranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi dhaharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang neniwasi. Menawi Wisanggeni sak mangke sampun darsa ngunjuk piyambakipun tentu pejah. Nun sewu ta. Nek gawe nek omongan niku gampang, ning limraktekke niku sing angel. Wisanggeni kene iki wong titis, Wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo makeman mongko dinae racun, Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe, mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti Wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk saya medeni pengamuk ing Wisanggeni sapa sing tanggung jawab? Oh iya ya. Angge. Nek gawe karti sampe kau sing pinter, nek gawe karti sampe kau jawaton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon, Ken. Wisanggeni tumuli dipun paringi negari. Ning menika namung etok-etok. Mangke Wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena. Tumuli dipun angkah pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tumbak. Tertentu Wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tumbak nganggo keris iki Wisanggeni wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedhas tumbak, ora tedhas keris. Wah, ya. Lah nggih ya sampeyan niku kok gawe akal. Kok ming waton omong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi Wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina. Sampun kajengipun nggih, lenggah dampar sak terusipun nggih mawon. Lho, njer kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku wong apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih, kok pertikel ora tau cocok kok panjenengan niku sampeyan ae dhewe. Kakang Prabu Karna, wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kakang Prabu Karna ing Awangga. Yayi. Menawi tumrap kula, menawi tumrap kula lho, panjenengan menika nalendra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan mung sedumuk jembaring bathuk, nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun totoi mawi pecahing dodo muncrating ludira oncating sukma. Beda menapa panjenengan dados nalindra. Namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak ketarenan kan tiyang sepuh. Menawi cara kula ngeling semi menawi panjenengan ajrih, kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula Wisanggeni, Yai Prabu. Sinong wati Sinong wati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra Ambra kanggeng awito denceng dencengan om jagat dewa Bathara an paman mloso jenar kula wonten dawuh nggih mereka mboten pangling Wisanggeni kaya Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya iya iya. Lah monggo inggal-inggal tata-tata kisah. Liripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten? Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggir. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, paman lenggah sekeca. Nun inggih ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padha rajo sak praptamu Wisanggeni. Pangestune Siwa Ngastina slamet kaku wa, aku ngaturake bektiku katur. Ya, tak tampa ora liwat pangestu tampan ana. Ya. Ndak gegem dadiake jimat. Antasena padha rajo sak praptamu. Ngastina ki apa cedhak wong asa-asa apa, Dik?
katon kok teng krumpyang. Yo pancen kaya mengkono padha rajo sak praptamu. Pengajine Pak De selamat tek aku Pak De. Aku ngatur ki begitu ngatur ya Pak De. Yo. Dak gegem dadi akeh jimat. Oh nek tolake malah saya seru antasena. Mula aja tak lakke. Genah kae nek dilokke malah dadi dadi umbul-umbulke. Heeh sajae. Padha rajo sak praptamu wis anggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tek aku. Aku ngaturake sembahku konjuk ya, Mbah. Oh iya ya tak tampa cah bagus. Ora liwat pengestune mbahmu tampan ana wis anggeni, tak kekem dadake jimat. Simbah Durna ngaturke bekti katur. Oh, antasena tak tampa. Ora liwat pengestuku tampan ana ya antasena, tak gegem dadake jimat. Wayah Mas katuran Karaharjan. Simbah Pati Sengkuni selamat tek aku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur. Angger antasena, ya Mbah, selamat tek aku. Aku ngaturke bekti katur ya, Mbah. Inggih, nggih kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pati. Yo, Simbah Pati kok ya ora kurang kepenak praptaku. Wis anggene padha rajo sak praptamu. Siwangkarna ngawangga selamat tek aku. Aku ngaturke bekti katur ya, wa. Iya ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Antasena padha rajo. Yo selamat, Pak Di. Aku ngaturke bekti katur ya, Pak Di. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Tak gegem dadiake jimat. Wis anggene. Apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa mara kaki matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur. Yo, wis tak keparengake. Yo, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ingin sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka loro. Yo. Aku nyuwun pirsa karo Siwa Duryudana. Nyuwun pirsa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis. Wis dak tampa nawala saka anakku lanang Drep Silogeni. Wis nyurasa isining nawala? Yo, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babakan nawala ingkang sembok surasa mau piye monggo pangandikaning Siwa Ngastina. Bisa ngene. Ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus mara gage. Wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggir. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe landasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Yo. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya ta? Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Garukaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora kitang. Kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Yo. Peranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku iki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau tatu nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Yo. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena iki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung gedheping paningal. Ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ing negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggep darbeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe nek tak critani malah isin lho. Kowe nek tak critani malah isin, wis rasane dadak tok takokke saiki aku mung kepengin Ngastina iki tok paringake apa ora. Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggere nadan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasane dadak kowe ana omong ni. Gahling ngrungokke. Wis terus wae dikekeke wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena.
Iya. Dokter Andes. Oh, mula kowe iki ya pangate insinyur rasak. Dadak kok kian pertengsing. Terus apa perlune? Ora usah wedi karo sing dolenggane ngene iki, ora usah wedi. Aku ora wedi karo sing dolenggane ngene iki. Ya ya. Aduh kok gembrabyas ya aku. Kakang Durna pripun? Wah, nek cara kula diwenehke mawon, diwenehke mawon. Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipati, ya ngger ya. Hooh. Tenan niku kula. Nuwun sewu ngger. Antasena menapa sampeyan ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ing langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Wah, nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut berkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak injem kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darpe anak Prabu Duryudana. Aku ki meng punggawa. Punggawane rak sampeyan kuwi Prabu Punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk sampeyan ya melu ora nrimake. Ah, sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih dik mati nggih. Nggih. Ngrekoso malah. Wis, Pakde, paringa dawuh. Aku meng pengen ngerti. Kena ngopo kowe sing tok ancam dat lenggah dampar ning Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Po? Sampeyan ki ming ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki ming ratu wakil. Negara Ngastina iki darpe ing para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darpe ing pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalane ing swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandhu Dewayana. Nalika semana apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu merga wong tuamu ya kuwi Eyang Destarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa ning diwenehke marang majaning Pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegrang nyam kamukten kendangan dengkul sila tumpang ngececeh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumraping negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mangane kowe kewirangan. Aduh, insinyur disepeleke. Mbah-mbah pripun? Ah monggo kloso bantal digulungi. Kisah saking mriki ki mawon, Ger, malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saora-orane. Wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti ora? Wong Ngastina iki licik-licik. Terutama sing dodhok ning isore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget nek nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora iso dadi ratu. Ngono ya Kakang. Oh ya. Ya wis. Manut karo Kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye Kang? Ngamuk. Ngamuk. Jalanan pisang geni. Loh, iki si wong ngawong go. Iya. Aku wong tuamu ngawong go. Lah kok dadi jumeneng ana ngarep pisang geni? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggap bingung, bingleng penggalihe mergo ora iso mutusi marang lelakon iki aku ingkang bakal mutusi. Loh. Si wong ngawong go sing mutusi. Iya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundura. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing mangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Iya. Aduh-aduh Antasena sikil-sikil. Iya, iya, iya. Oh, mengadeke kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil-sikil-sikil apa? Krunguku kikil-kikil-kikil. Pakde Karno. Iya Antasena lho, Wisanggeni gedhe nang mburi. Sing dadi senopatine Wisanggeni aku. Mula nek Pakde Karno ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine Wisanggeni. Kersane Pakde piye? Karepku aku
aku bakal ngukui negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukui. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan moneter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pancamu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku lah kok kowe delangap-delangap patur bisa muwus. Wong tu aku wedi karo Pak Desa karepe ning Antasena iku ora taune sing tak wedeni. Metu jowo boleh pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang kadene aku marang. Dadi kaya ngene kahanane ya Kakang. Antasena pancen wis diniati mbantu karo adine. Ah, grantek mlegu duh suwanu gembol sumarante, sumarante. Urung ora urung bakal nyawang. Tibaning korban ingkang akeh dhe mate. Nggih, Kakang Premban Durna, nggih. Tumrap kula perkara niki mboten sah. Dipetung-petung malih pun diniati maju wonten peperangan ya kudu diniati. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Sampun antos negaken dhateng negari Ngastina. Kula dremut panjenengan mukti inggih krana negari Ngastina. Panjenengan saged kekecih Borono picis inggih saking negari Ngastina. Mila sampun antos panjenengan nyupekaken dhateng Ngastina ingkang paring kanikmatan dhateng Bawaduna. Oh, inggih, inggih. Ngestaken dawuh, Ger. Menawi sampun paduka dawakan badhe kula candhi kejimat lan tansah mastuti dhateng sabda utama paduka anak Prabu Ngastina. Paman Hari Sengkuni. Wonten timbalan. Ketapno sanggaring Purwadyabala. Suwados sak mangke. Toto-toto samapta ing gati sawigaing diri. Anambak lampahing wisanggeni lan Antasena. Kula nonton ngestahaken dhawuh para madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Karto Marmo. Wonten timbalan. Budhalno kang padha sibeng sun kundur kedhatun. Kawula nonton nun pamit madal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik Dimas Karto Marmo. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Purna katining pananggilan. Sanata sukundur kedhaton jeluk cangking dampar kencana nampit gambaran gading. Kadherengan sanggaring Purumban Cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro. Ingkang sami ngampil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking mandra tindaknya Sri Nararata. Lamun katinon saking mandrawa. Kaya tansah sesanti kamulyane.
tung Carian putra lamun kawekasan ya kawis sanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh wisanggeni maya Wisnu Pratinto oh Kakang Antasena piye iki wis dadi tenan. Merga Kakang Antasena wis wani nampa penantanging si wong awangga. Kabeh mau tak lakoni merga aku ngewangi karo kowe kok ni. Nek aku ora ngewangi karo kowe, ora kepengin penjangkamu kuwi ora mung tandhep tekan pengangen-angen ning kababar dadi kasunyatan. Ora bakal aku wani karo si wong awangga merga iki pepunden. Iya, Kakang Antasena. Ho. Terus iki piye? Wis welas melu-melu perkara iki. Kowe ngaso sing kepenak. Kowe golek papan sing ayub ngundhak ireng awakmu. Terus Kurawa, aku sing mabake. Mengijen aja ngias karo aku. Aja ngembuke watu ngatoske banyu. Sing dadi nyatane. Ya aku memang melu ndedonga ngomong muga-muga Kakang Antasena iso menang mungsu Kurawa. Yen iso menang aku lakon lungguh dampar ke Prabon Ngastina. Yo. Pamujimu tak jaluk yo ni. Yo Kakang sing ati-ati. Yo. Nuntut Ronanggono Makavio Klari Rowang Wang Bung Ora Pangling Antasena Oo Padhe Surtayu Iya Ana apa Padhe kok gelar sepapan para Sata Kurawa Golek menyang ndi dunung Wisanggeni Nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket, tak bondo, tangane tak krincung sikile. Talebaga ning pakunjaran. Iki ra mesti perkara nggone si wong awangga nantang karo aku ning Datuloyo. Mergo aku sagu dadi senopati ning Wisanggeni, ra ngono to? Ya, dasar pura nyata. Kejaba saka kuwi kowe barangnya bakal tak bondo, tangane tak krincung sikilmu, Antasena. De. Aku menungso. Sing jeneng kewan kae arep dibelewi dadak dijagal, sapi kae dadak dimbruk sikile. Corone kebo sapi aku jagalan dhisik nek aku iso mbok kalahke aku tok pateni aku manut
Ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena, tak gawe karang abang negara Ngastina. Mangyat kurdos rumah panggah wagut katinyo mawuk yat iro wang wang wani nantang karo wong tuwa sing tak wedeni apamu ora minggat sing arep aku tebak dadamune marganing patimu Singolena Prapting Lalis Pak Disurtayu. Bapak kulitmu mau mundur ora kurang cangkem mati ayo matmo satro cindramu kuat kenati jaya kang
Seno. Iya. Pak Dirmo gajar ngopo? Ngelabrak kowe, bondo tanganmu nglincung cikilmu. Lebu wicangkene lebokke paku jalan, wanian jaluk negolo ngedina. Rasaku ki ana omong. Nang kene dentokke kowe apa aku sing tekane pati. Ayo. Ungake dadane Antasena. Jebol dadamu. Yo, tibakno. Ah. Mati kowe. Hot. Wah. Wah. Wes lho. Purnaina panalingan lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda kena selalu gimbal menyer-menyer duduk yang dungkul wana dati ala selas dati wana bocah kok ngelelengi kaya wana ini nak ketemu karo Begawan Durna kaya ketemu karo mungsomu apa mbak ke paku mbak mungkin mau lurus saudan telus saurupan ayo iki apa sing tak cekel wila nyekel pusaka mbak bener pusaka ku apa arane Yai Cundho Manik ning jane kuwi dudu pusakamu loh ngawur gawar ngawur iki pusakaku sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya ta? Betari Wilutama, titip pusaka Kyai Cundho Manik kuwi pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok nggo tok gunake tok nggo semungah sesungaran pendak wong arep tok pateni nganggo Cundho Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Cundho Manik. Ya bener. Cundho Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudani karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak konek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita wong tuwa kyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa ngebuke tongkate ning segara abang utawa laut merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Nek ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip mula apa-apa sing ning jagat iki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora kep ngeparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arepa Cundho Manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke ento jeneng nganti aku mati aku mengguru karo kowe. Jajal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temomo ning awakku, ana pendeta tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekne nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka, menungsa, apa sing kumlip ning jagat iki kabeh semendi marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagine menungsa sing iso omong, iso meluh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane kliwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Ning nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndike kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso ndike sangu, derajat pangkat ora iso ndike nyuwun ngapura karo ngersaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal kok piye? Nek jajal nyo, tak tamakke. Nyonyo ge wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena.
Ning nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparangke nang kekuatan, ora ngira kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Ning nek kowe percaya karo kekuatane iki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Komi watu. Ayo, mulane apa-apa iki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene. Aku gelem mundur ning kowe iso batang cangkrimanku. Cangkrimanmu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Jembala. Asta kuwi tangan Jembala driji. Nek tak gegemene iki tibane nendi? Sakarepmu ngono ribake. Yo tambah ono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane kula niku ya piye to ya prita pengpengan kok ming dunek-uneke Antasena kok iso ceplake ora iso omongan to. Ngaten nggih. Nggih. Pusaka Cundha Manik kula atongake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka iki ana dayane nek entuk keparenge Gusti nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Neng nganti aku cilik loro gedhe tani pati meguru karo kowe 20 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele. Nari ora grendel. Kaya grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Nggih. Nggih kula ngertos. Terus entar sira ngathoki tangan iso batang cangkriman kuwi aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangkrimane, tangane dicungke ngenten. Muni pripun? Iki mu jenenge apa? Kula muni Asta Cembala. Asta tangan Cembala diji. Tibane nanti Antasena ngene. Kula manut. Manut sakaremu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nanti sakaremu. Ah, ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Lah kok sampean pendhita mung di ngotenke kok kalah. Nggih niku kalah kula teng mriku niku. Iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nanti sakaremu. Ngoten niku persis Dik Pati. Kula terus gladran. Kula gumun lho sampean niku pendhita pemangan mung diatungi iki apa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nanti sakaremu. Terus. Mengarep tas ya. Lho mboten kula niku mraktekke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula ngingat ngmraktekke ngenten iki. Niki napa? Asta Cembala. Asta tangan Cembala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Angge ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Begawan Durna? Sampeyan wangsulan Asta Cembala. Oh nggih. Iki apa? Cokor Kirik. Us. Asta Cembala. Cokor Kirik ngoten kok. Ah sampeyan niku maju mboten diatur ke anak Prabu Ngawonggong nggih mate ayo Pengkarno mawinges-winges katon lirandheping Trisula ong nitra marakata lir kabaranang ong Antasena piye Pakde saiki mengkari nata ngawangga kabeh Kurawa bubar mawut. Bapa panjenengan Sukolima wae ora kewagang nani kridane anakku lanang Ngrandha Gumbala. Nanging gandeng aku Senopati Negara Kestina sing gedhe pangarepmu yen aku kudu wani lan aku kudu mentolo karo kowe. Ora sah tido-tido iki. Ayo nek panjen Pak Dhyar nirakke Antasena sirnakno. Aku ora apa-apa. Aku seneng aku bombong patiku saka Pakde Ngawangga.
patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti harus jarai Pak Dingawangga. Hus. Ora celmongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga iki tuwa-tuwa aku. Ya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pakde gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan lahir batin. Mergo kasuwargane Antasena dibuka dening wong tuwa aku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek ta sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu. Sewu sampean nduk nalika semono Simbah Kunti gerbine iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebal ning asmaning negara Mandura. Sampeyan dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbah Nada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampeyan karo getihe bapak kuwi padha-padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampeyan kuwi ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak, Pak Lineklos Dewa tak sebut bapak kabeh mergo aku kuwi anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampeyan barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa, mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono. Ya ra. Nek sampeyan arep mateni Antasena, paten ana, aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Ngastina ki dudu kok Antasena ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Kae ya anakmu dhewe. Nek ning wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampeyan ki wong tuane Wisanggeni. Ya. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek weruh lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen ratu Ngawangga yantraning anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis sangat. Tok apake Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah. Yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene gak unek-unekke. Tak unceki uripe. Terus mundur. Weh lah pinter, lho Dokter Andes. Lah iya. Nemen karo insinyur kuwi menang Dokter Andes. Ya padha sing ngomong sapa? Menang Dokter Andes. Andes padha wis kowe rasa omonganku pokoke butuhe ku kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh Senopati Ngastina padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo yo. Sini. Ayo sewu, Ger. Bubar mawon mboten kanten-kantenan negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggih wis sing kridanipun Antasena kan menawi Wisanggeni kula semanggaken, Ger. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kedenangan dheningipun Wisanggeni menawa dene Antasena. Mlajar dhateng pundi? Lah iki menika ingin dadosaken bingung raos sing manipun mbok ping Joko Lima. Bawa Durna Laturi paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten dandang mangoreke mawon nyuwun pambiyantunipun Iwang Pikulon pun. Batari Durga, Ger. Thank you.
Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis komblang iki piye? Ngastina wis ora ana ratune nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabon Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Lah saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengin dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah, malik meneh. Wah, ono cak totok ndasiran kok. Kowe kok ana kok ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Mbah nek dadi perang Ngastina wis tak bedah. Ratu Ngastina wis mlayu, kabeh wis apa penggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampar. Nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, patih sapa? Patih Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kowe mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalah wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor loro sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sak prawane nggone tansah duwe watak Angkara Budi Candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu? Doyak wae, Kang. Sing doyak. Siwa Ngastina karo Begawan Durna arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sewijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina, tak bedah sisan negarane. Woi lah kowe iki pito? Wis to, melu ora? Ya melu. Pacarian putra lamun kawekasan ya kok wis anggeni moyo wis anggeni moyo Wisnu Pratendo oh wis anggeni moyo Wisnu Pratendo oh iki kaya wis anggeni. Iya, Eyang Pandya Bathari aku ingkang sowan. Padha harjo sak praptamu nggih, slamet tek aku. Bekti ku katur ya, Mbah. Iya ya to sing ora tampa. Ana apa lah kok dadi kowe kadhangan sowan ning dandang mangure? Si Mbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi. Lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina asrahno lan wis anggeni. Bakal tak bondo tak tak krincung sikile. Ngalebokke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen simbahi kepisi kepengin langgeng lenggah ana ing dandang mangure Siwa Ngastina weneno adiku lanang. Nene simbah ora ngemparangake Siwa Ngastina tak boyong aja takon dosa. Awon jaluk kene tak obrak-abrik sisan. Tobat, tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye-piye ora ngerti to pone. Eyang iki dewa. Mana yang iki Jawata, ora peduli dewa, ora peduli Jawata, ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwa Ngastina, mesti tak katutke dosane yo ni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono kareng ngrudo bangsa karo eyangmu Pandya Bathari Durga. Nek perlu tak rudo bangsa, tak rudo bangsa cara maya agak-agak lima. Bayi wingi sore suarane kewiwat kaya ngregem jimat kaya wani ndelat wesi abang. Wah, wow. Ayo Jaramaya sirnakno dugange raimu. Wah.
ke Pak Tontosena ngobrak-abrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karo-karuan. Wis anggeni, kowe aja nekat yo, nggih, aja nekat ora. Yen ora nuduhke Siwa Ngastina aja klakon dosa kowe tak inggatke saka dandang mangure. Apa kira-kira kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Oh, Pak Tobar lakon mati dening aku wak keprok godho inten mati saiki. Aduh, Pak Tobar. Edan. Wong iki awake dhewe kaya lakon tenan yo ni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang mangure sing wae kebak padya bolo berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake dhewe iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mbangane kowe. Hos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandhegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana Senopati kabeh iki ora bakal lakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora usah. Dia diniyo ngene iki ndak malah ora prayoga. Lah terus? Lah aku nanting kowe kok arepe piye? Kang? Apa? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndi bojo mesti pirang-pirang kowe, yakin. Didi-didi ganti, didi-didi ganti, didi ganti. Jelean kowe iki. Kusik toh, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe, kowe rungok nosik. Kowe senengane mancai rembuke canom lho. Loh, tua aku karo kowe, pengalaman aku karo bu canom. Pengalaman yang percaya, ning pintere aja maido karo wong enom. Lah, saiki antara ning wong tua karo canom, kuwi aja dia dunia. Sing tua rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter, kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tua karo canom, kuwi dadi siji. Sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadi ini ora ana kekurangane. Ngono ya. Iya, nyatane iki lho. Aku sing enom pinter, kowe sing tuwa pengalaman. Piye? Ngestina bedah, dandang mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wilaidan kowe iki. Iki-iki kayangan lho ni, ora peduli. Arepa kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye kuwi? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan dandang mangure. Dadi ratu ning kayangan dandang mangure. Lha aku kowe pate. Wah. Engko tok kongkon-kongkon. Eh pate iki karepe dikongkon-kongkon kok. Amo aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa noman iki. Ya, wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas gong liwang limo kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Lek nyawang dandang mangure iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Gondolumayit. Oh, oke sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin iki liwat endi? Liwat matamu kuwi, matamu kuwi. Wong tuwa di matak-matake ora. Aku goblok banget to. Oh, sing goblok iki kowe. Wis bubar aku tak mulih. Rasa nesu. Kok senengane jugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa diodini ya. Iya. Wis sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning dandang mangure waton tak nggo ngono wae. Ngono iku walat. Ya wis ben tak tanggunge. Lah terus aku, kowe golek sandangan? Oh iya. Sandangane sapa ya? Sakaremu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso nduduk, ora iso lungguh. Ora apa-apa, kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Padha-padha lanang iki. Lho.
Jadi kon ngokong-ngok hus. Ngokong-ngokonan. Oh, lara ngono. Kakang Patih kowe ngene nyeluk Yai Prabu apa? Wah, wangun banget. Wah, hus. Mugi senengane kaya ngono lho. Ayo kowe meng gayengke kok. Wis kono golek? Yo. Siapa golek sing padha karo kowe? Yo. Sakarmu. Yang oke banget kok lagi ngetoknya meng luruh mbok tak milih. Kaya orang ada ide-ide liane yang meng saklek. Uduh mau ra cocok aku. Ya sandangan tak oke kok kang. Oke oke lagi digoleki tenang gue oke. Jok khawatir sakotak yang nanti luber kok jok khawatir. Ora cocok. Wah. Ku jenenge kasar kaya ngono iki pate kok. Ndase dine sumbu kompor barang. Yo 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 ganti. Oh, seno. Raine kalusen. Kok kaya Warjudi untune? Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Walah, dan kuwi brengose saka apa iki? Duk. Iso. Njelek utak. Njelek utak iki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wong nganggo siung barang. Ya samo-samo nyokot. Oh iya iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Iya, wangun tok. Wangun. Lah gua nganggo jeneng sapa? Seksenono. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Ngono nek tok jenenge ngawur dukane. Dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki Lali aku. Ha iso karepmu nek ana sing waton nganggo Dahono. Jejuluk Prabu Dahono Sekti, Kakang. Yo. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih nganggo Dahono lho. Ah iya ya. Sik. Dahono. Dahono sapa? Cepet to cekak-cekak iki celak gara-gara. Iya ya. Ora nyusu-nyusu to kene iki arang lajare Dokter Andes. Wis rawat. Dahono, Dahono reksa. Moh. Apik. Dahono dewa. Gue padha lo Dahono Sekti malah dhuwur aku lho pangkate. Dahono Dewa iki genine dewa, Dahono Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa-apa Dahono Dewa wae. Yo. Dahono Dewa. Iya. Ya patih Dahono Dewa. Iya, apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo mung lek disebut Dasanama ngono wae. Oh iya. Ya prap yur pati Dahono Dewa yur Dahono Pranoto Dahono. Wah, wow, tukang adang hus lah Pranoto Dahono ki menake geni tegese ledi nget ki mendang umep wis yo ngono wae sangarmu oleh arek golek jeneng aku pokoke Dahono Dewa kuwi Dahono Sekti yo Kakang Mate Yai Prabu piye katon negara dandang mangure wis tentrem mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan tak kanthi manjing telenge daton ayo Kakang Dahono sing tak derekake Kakang. Thank you.
merayno semu bang pangaruna dinetraning uga rapuh sataning kukila ring kanikara saketer ong kini dungane ingkung lir puwuh sing bini panco apa tokeng ayam ono Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono krana kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu sesemban kula Koko Prabu pengayoman kula Yayi sampun dados kewajibanipun ing Roko Indrawati sampun malih ing Wancirina nadyan katimbalaning Wanciratri kula mboten badhe selak menapa to sababipun dene paduka Yayi Prabu keparang amiji sawanipun ing Roko Indrawaka Koko Prabu namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan lan kadang kula pun Arjuna bilih sak mangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi ngamarta dinten sak mangke putra paduka inggih menika anak Plendrep Sila Geni pun Wisanggeni anggege mongso anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina malah ujaripun para kawula engnipun Wisanggeni nerak pacak nerajang perbatang badian jabel negari Ngastina menika kala wau mboten kok badhe pisungsungaken dhateng para Pandhawa nanging niatipun Wisanggeni anggripun kepengin ngraosaken dados nalendra wonten negari Ngastina Koko Prabu Sri Bathara Kresna Kresna sinayang manggelung mangruk mining cakraniro ong kang umitran ing asto aneng asto ing ong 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 dereng ngantos paripurna sami Balwacana kasaring mlajar-mlajar nenggi Begawan Durna sumawana ana teng Astina Prabu Duryudana karo kakang para Pandhawa Pandhita kang kinaya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi gone ong ong upo penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk ah kula tampi nggih kula tampi
Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Tatumpu Yayi Prabu. Bapak Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, anak Prabu Ndarawati kula tampi. Yayi katuran Karaharjan. Koko Prabu Ndarawati wilujeng. Wah, Durna bapakku aku ngaturake bektiku. Werku Dara tak tampa. Bapak Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa bapa menemban temuka semengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta. Badhe wonten pangandika menapa kula nedhi anampi dhateng pangandika maduka bapa menemban Durna. Oh, ngaten nggih, Ger. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih samangke. Ing ngeroko ing Ngastina menika dipun wirang-wirang akan dhateng putra panjenengan piyambak inggih menika wis anggeni. Janaka, kula wonten maring adawuh. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandani karo anak. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-mulang karo atmajamu dhewe. Wis anggene dina samengko dadi kraman ana negara Ngastina. Nganti Ngastina bedah anak Prabu Duryudana kamprat condang kendang keplayu saka negara Ngastina. Klebu aku gak keplayu saka negara Ngastina. Oh, Janaka piye to, Ngger? Kowe iki iso mamong anakmu apa ora? Pakartene wis anggene ki mengkono mau milang-milangke karo wong tuane para Pandhawa. Lah nek nganti iki mau aku negeli karo Wisanggeni. Wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat. Apa ora jeneng Bekawan Durna kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune? Mong bejo wae aku lho kok eling Purwadusina, Janaka. Perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandani karo anakmu, Janaka. Lepat tanpa taliworo Arjuna nalika semono bareng ngerti yang tau Wisanggeni bedah negoro laku tadi malah terus lepat lunga tanpa pamit. Wah, aku khawatir yang tau nganti Wisanggeni kena ngopo-ngopo. Monggo bocah kae mbok menawa duwe niat liya mung Durna bapakku sing ngandhakake dandang dikandhaki kuntul kuntul dikandhaki dandang tututi wargo dulu yo. Jawel kali ngabdi tanpa nganggo taliworo. Gragap. Kula terus nututi sampean iki ajeng tindak pundi kok sumengko Ndara? Ndara ajeng tindak pundi kok kesusu? Ndara ajeng teng pundi kok tindake kok buantre ra jamak-jamak? Kakang Semar, kula ora nyono babar pisan. Yen to Janaka diwirang-wirangke akeh karo anakku dhewe. Sinten? Diwirang-wirangke karo Wisanggeni. Koko Prabu Duryudana rawuh kelawan bapa Durna ing negara Ngamarta ngandhakake Wisanggeni bedah negara Ngastina. Monggo bapa Durna paring dawuh. Janaka yen to aku tegel karo Wisanggeni mesti wis tak pateni. Nanging kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Begawan Durna. Ing atase pendhita mentala karo putune dhewe. Janaka anakmu elekno, aja nganti aku mentala karo anakmu. Apa kaya ngono kuwi Wisanggeni? Ora mirang-mirangke karo wong tuwa, Kakang Semar. Sik to. To sik. Mboten kesusu to Den dipenggalih. Nuwun sewu lho Den. Mboten kula menika banding-banding kali putra-putra panjenengan. Pepethinganing putra Madukara menika mung loro. Siji Ndara Abimanyu, loro Ndara Wisanggeni niku pepethinganing putra. Nek liyane niku mung satriya-satriya lumrah ngoten mawon. Iya.
Ndara Wisanggeni duwe niat kados mengkaten menika mesti dipetung. Karepe apa, sediane pripun iku wis dipetung. Mboten kok grusah-grusuh sapenake dhewe. Nek sampean mangko dahar pengendikane Begawan Durna sing janjane mbok menawa mung ajeng adul-adul karo sampean. Sampean mentolo karo Ndara Wisanggeni terus Ndara Wisanggeni mangcempalani cilik loro gedene ana apa-apa sapa sing kelangan. Niku anake sapa? Anakku. Lah kene ngatos-atos ten. Kena percaya karo Begawan Durna niku kena, ning ya aja banget-banget. Wong nika niku rombongane Kurawa. Kurawa niku ora seneng karo Pandhawa. Mesthi gawe masalah karo Pandhawa niku wis isa-isa wae ya, Gong. Mbah. Gong. Hei. Tantil. Aku ora komen pokoke iso iki. Mbok omong apa to apa? Pamrayogane piye Ndara Janaka iki diaturi. Ra, ngendak kleru aku. Arjuna, Janaka, kosek Yayi. Jur klepat. Kok ora bunyi won pangapunten. Tanpa taren karo wong tuwa, ming cukup dahar apa kadhe mengdiane Begawan Durna kok njur melayu banter banget. Sirmu piye? Nggih. Estunipun kok ora bunyi won pangapunten. Krana kadereng raos kula, anggenipun gagas dhateng anak kula Wisanggeni anggenipun mulang sarak. Wantun mirang-mirangaken dateng tiang sepuh tu muli Wisanggeni badhe kula ajar. Lah ora tenan to. Nek ora tak oyak, tu muli kowe ngajar karo adimu utawa anakmu si Wisanggeni, nek nganti cilik loro gedhe ning ora apa-apa, sapa sing kelangan? Jenanangan. Tanpa nganggo dipikir. Eh. Tandel. Anu ketonton Ndara Werkudara. Wo, untung ming neng cengel. Pet-petan apa? Ra. Aku pet-petan ki nek dit kuntek. Oh, pet-petan kok ditentek ora. Alon-alon nganggo petungan. Ayo neng Ngestina, ning ora usah kesusu to. Ora usah kesusu, mengko ndak kleru dalane malah siade ingkang tuna. Ngestaken dawuh. Ayo atuh. Anggri wani ngajar Wisanggeni tak banting bosok juar. Ayun ndek kakang kaya ngono iki Sidilaka to. Tresna ning tresnane ya bener. Kaya aku iki jane karo kowe iki mergo nek sayang-sayang banget iki. Ya sak ora-orane kaya aku kaya Ndara Werkudara. Ana gong nembang, tembangmu elek kepruk watu ndasmu. Ora melu gara-gara. Amene nembange kok banyak ndase. Ambuk nang omah. Yo sir ku mengko Ndara Werkudara. Werkudara apa? Sopo iki? Mudhar. Mudhar ora kowe krungu. Ngono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora. Ayo Janaka, monggo ora bulo dherekaken. Dewa yang nuntun wong abrang
wong abrang kasangsayan. Iki ora pangling kaya wisanggeni, aja ngawu gawar ngawur. Iki ratu ning dandang mangure Prabu Dahono Sekti. Iki pate Dahono Dewa. Yo, sapa iki ana wong kok malak? Lho, malak piye? Tangan kok papat. Ulun Bathara Guru. Kowe aja ngawur, pate iki Bathara Guru. Oh ya wis. Wis kulo rembugen aku tak ora ngomong. Kok juru ora omong piye? Kuwi gatine apa Bathara Guru? Aku tekan kene Ulun Prapta ana ing nekene ming bakal njabel kelawan Dandang Mangure. Dahono Sekti ana paran. Nadyan kita nganggo jeneng Dahono Sekti nanging Ulun ngerti lamun kita ku jatine Wisanggeni. Wisanggeni. Aja kaya bocah cilik. Kayiwangan kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka jangkeping Jawata Panggudha Pangrencana. Lamun kita kepengin dadi Nalindra, moro kita matur marang panjenengan Ulun bakal Ulun paringi negara. Yen perlu Ulun ingkang nyipta negara kanggo putu Ulun Wisanggeni. Nanging aja kaya ngono Wisanggeni kundurna Kayiwangan Dandang Mangure. Supaya dilenggahi dening Pandya Bathari Durga minangka dewaning panggoda pangrencana. Upama aku ora balekke piye? Lho, dasar kita apa? Ora sanggo dasar. Upama aku ora balekke piye? Tegese kita wani karo panjenengan Ulun. Yen upama aku wani karo sampeyan piye? Apa kira-kira kita wis jeleh marang jegelaring jagat Eseming Rembulan? Kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge. Yen pancen kita wani karo panjenengan Ulun aja takon dosa. Ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi rencana. Es mumbatan pukulon. Wisanggeni menika digdaya kliwat ukur ingkang sampun gentur geni kunturaken boten tumama. Wisanggeni elok temen. Teka kita ora temama. Ulun paringi guntur geni guntur angin. Ayo kowe arep ngopo Bathara Guru? Yen mancen kita duwe kadigdayan, ayo kembang ora panguasaning Sang Hyang Jagat Girinata. Aku mah jagongan karo Bathara Guru mulo tak balekke nganggo angin Garuda Kunta. Sang Hyang Jagat Girinata, iya Kresna. Dawah saking Dirgantara Kresna malah kepasang yugya katujuh ing ngene. Dene kita ana ing ngarep Ulun. Kresna, Ulun tulungana. Menapa Pak Ulun? Atmaja kita Wisanggeni dina samengko ngejeki Dandang Mangure. Lho. Koko Prabu saya mboten kanten-kanten lemanipun Wisanggeni. Kusik Janaka aja kesusu. Ulun jaluk Dandang Mangure saka panguasan ing Wisanggeni ora dikeparengake nang ngulun di sebelah barat kontal kaprapal kendang kapracundang. Lho. Wisanggeni saged ngawonaken pangos paduka pukulun nyatane kaya mengkono. Kresna Ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelikake marang Atmaja kita iki. Aja nganti nerak marang Wawaring Dewa, aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna. Oh nggih, ngestaken dawuh Werkudara Janakaya. Thank you.
Patih Dahana Dewa. Piye? Yai Prabu Dahana Sekti. Kowe lah jebul cobane akeh banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Ila dalah jagat Dewa Bathara. Arjuna lunten paring adat. Anakmu nganggo mekutho baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi bringos barang. Ngerti ora werku dulu kowe? Lah edan. Cah edan sapa? Wah, ditelno keplak indah sing. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya dano. Aku sike tok rasa wedi. Wong arep dikeplaki bamane kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wis anggeni. Lho, kene ora ana wis anggeni wis to. Rasaku ki an gunung tanpa guna. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manjen ku iso ngaturake niate sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Darawati. Ngerti yo. Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu godo inten. Sayekti nalika semono aku penaringan dawuh dening Sang Hyang Padha Wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah satru murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para baju barat sarta ngukur kekuatane Bathari Durga lan Bathara Kala. Kanthi carana mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapake wanci nggonku bakal. Ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling angkara murka. Lah yen ngono aku iso nampa wis gage salino. Salino mesake pandya Bathari Durga ing atase kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lah nek kabeh padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukaraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangurah satru murka tetunggulaning angkara ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Iye yen ora gelem saling tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam Patih Dahana Dewa. Wah, mikiro Kresna. Mikiro wani ro bapak keplaki. Ayo wani dene. Wah, sik wis to. Wis to. Mbok yo salin kowe iki ngopo to? Antasena kowe iki ngopo? Salah yo mung. Kene iki nganggo sandangan wayang wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan ijeb. Ijeb sik tak anggo iki merentrel-merentrel dadi nutupi mripat. Lah, ra tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Wah. Gayane dadi patih barang ora. Wis sirki bapakne. Lah iya. Lah iya. Oh, ditelu asap mboto raine. Malah bumboni bapak ora. Wis Kondurna ya wis anggeni. Iya wong ngestokke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe. Wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono. Lah. Lah critane asline niku mboten nenten iki to. Wis tok meneng to, Petruk? Meneng. Mboten nenten iki wonten brahola loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit Petruk tak ajar modar kowe. Oh nggih mon, nggih mon. Gue nyabet ke wayang wih loro kok ngaku ke brahola ini tak pedot tekan semene bayi. Oh nggih enten sing gawe niku yes men. Mas aku ora kundur ki ya ngopo ngono misru-misru wong nyambut gawe ngono ya wis anggene. Iya kok wis kowe bali ning Drupsila geni pun gak bali kok ndak ngkulkan masalah. Iya Petro. Bro, non. Dadah mangure diaturke karo Panjenengan Bathari Durga nggih. Wah, terus. Lah terus sampean ngramuke Kurawa, Kurawa ora trimo niku lho. Ora trimo piye?
Sinan Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru mau nendi? Pun bali teng kahyangan. Wah, kok aku ora weruh. Lah sampeyan tindak mriku Bathara Guru langsung ter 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 tundur teng kahyangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya, Werkudara. Oh ya wis. Ya penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, kura wak singkir kewe terus nggih. Astina Maha Prabu Duryudana alana ngandika ong ing ong Dara apa Wisanggeni anakmu karo Antasena gawe wirange Ratu Ngastina belakno. Wah baliyo. Suwe lakune ing Kurawa saya akeh sipat barat tiba papane dhewe-dhewe. Sura Sudirajan ingkang ratu berado tekapingulah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih sedaya pinanggih lancar kula sak rombongan ugi pinaringane wilujeng rancak ngantos paripurna mugi-mugi ngamengku gati ugi pinaringan kawilujengan katentreman lan gabagas kewarasan ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah. Yo Semar. Kados sampun anu Bagong gah arep nyilih ndas to kowe. Tak gondodok ya ora. Pun nggih, Gen. Ah. Purnaning gati. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ndara. Yo Semar.
Prabu, Yayi kula nyuwun mapunten. Koko Prabu kasinggihan kula aturi paring dawuh. Sarang maduka Yayi Prabu, paring pangandikan bilih badhe lengser keprabun. Tumunten kula nalika semantene mut dhateng sabdanipun jawata ingkang sampun kula tampi. Bilih ingkang kiyat lenggah dampar keprabun ing Garing Stina inggih menika namung tetiyang utawi ingkang sampun nampi wujuding wahyu nalindra. Mongko nyatanipun ingkang nampi wahyu nalindra menika kala wau mboten sanes kejawi namung anak kula sawarga pun Abimanyu. Gandheng Abimanyu nalika semanten sampun gugur madyaning pabaratan seda wonten ing perang ageng Bratayuda. Nanging Abimanyu nalika semanten ugi kagungan putra inggih menika wayahipun Arjuna ingkang mijil ibu saking Wirata, bapa saking Pandhawa. Cetha sanget ngendikanipun Niwang Pikula Narada bilih negari Ngastina menika badhe pinardawa kamulyanipun. Badhe run tumurun kamulyanipun negari Ngastina menawi ingkang dados Nalindra menika mijil inggih menika ibu saking Wirata, bapa saking Amarta utawi Pandhawa. Mongko sarang kula petang ibu ingkang saking Wirata, bapa saking Pandhawa menika mboten sanes kejawi namung kula nuwun sewu. Wayah paduka pun paripurna inggih parikesit. Menapa inggih parikesit sakmangke kedadados Nalindra Yayi? Gosik. Gosik. Yayi aja kesusu. Ndapuk ratu ya aja sak penake dhewe. Menapa gak kesawangan? Ya bener umpama ana sabdaning dewa ingkang ngendikake yen ibu saka Wirata, bapa saka Pandhawa. Kuwi pancen ora ana iku jaba mung si parikesit sebab ya kuwi anakmu si Abimanyu rabi karo Kanjeng Hyang Utari. Monggo Kanjeng Hyang Utari kuwi trah Wirata, Abimanyu trah Pandhawa. Nanging Abimanyu wis ora ana mergo Abimanyu kedunungan Wahyu Ratu. Nanging Wahyu Ratu mau mudhun ana ing si Parikesit ya kuwi anakku utawa putumu. Kasinggihan Kakang Prabu ning bab yuswa. Bab yuswa Kresna. Umure Parikesit kuwi saiki lagi 13 taun ngancik 14 taun. Monggo sing jeneng wong dadi ratu kuwi wong kang sinampiran pakaryan abot ora entheng. Ya kuwi kudu iso ngesuwi wong sak negara, dadi patuladane wong sak negara. Dadi conto wong sak negara lan bisa nuruti karepe wong sak negara. Lah apa iso kelakon? Parikesit ingkang lagi umur 14 taun kok didadekke ratu kudu ngesuwi wong sak negara Ngastina iki apa ya kelakon? Kakang Prabu. Nadyan Nalindra ingkang nembe yuswa tasih timur menika kedah wonten Nalindra ingkang mangku tekesipun kedah wonten tiyang sepuh ingkang mangku dhateng Nalindra menika kala wau. Gusti lha terus sing mangku miturut jawata ingkang kula tampi ing kedah mangku dhateng Parikesit menika lan kedah momong dhateng Parikesit salaminipun dados Nalindra namung paduka Kanjeng Kakang Prabu menika dawing para dewa. Ora kuwi jane dewa ngendi? Heh. Pripun? Ora jane dewa sing ngomong kaya ngono dewa ngendi? Iye, Jawata Suralaya. Lah, nek Jawata Suralaya kandakno, dewane sapa jenenge? Kayangane ngendi? Dina iki aku tak munggahne kayangan, tak takonane, dewa kuwi pancen omong kaya ngono apa ora? Mangkene to, malah duka iki piye to? Panjenengan menika didapuk supaya momong Parikesit kok malah duka menika dos pundi? Kresna, wonten maring dawuh. Aku wis tuwa lho, Kresna. Aku ki wis tuwa. Mbok aku tak leren. Aku tak leren, aku tak nyawang karo putu-putuku. Lah kok aku isih tok dapuk supaya momong karo putuku Parikesit iki karepmu piye? Hm? Mongko Yayi Prabu Kalimantra sawise lengser karo Prabon bakal mandito. Si Adi yo mesti bakal dadi pendito. Werkudara Janaka mesti lunga saka negara Ngamarta utawa negara Ngastina. Lah kok aku isih ning negara iki aku isih ketayangan ngurusi negara Ngastina iki karepmu piye? Kuwi jane dewa wa saka idemu. Kok Prabu menika ngendika kok? Hm? Dewa wa kowe sing gawe. Dewa kok Prabu. Lah ya dewa iki dewa ngendi kayangane? Jenenge sapa? Apa Pukulan Bathara Trada? Apa Bathara Wisnu? Apa Bathara Brahma? Apa Bathara Sambhu? Omong aku tak takon, tak takonane tenan. Kok Prabu, menawi ngaten kok Prabu sampun boten tados kalian kula. Menawi ngaten kok Prabu sampun boten percaya kalian ingkang rayi Pandrawati. Lho orang ngono aku percaya. Lah iya sampun. Menawi pitados kok Prabu kedah momong dhateng Parikesit lan dinten sak mangke menayai Prabu Kalimato yang ngestino sampun sarujuk Parikesit kan jemenengaken Nalindra inggih namung Parikesit menika ingkang saged pinardawa kamulyanipun nurunaken sejarahing para Pandhawa. Kok Prabu, kok Prabu menawi mekaten kula kantun tetarosan kan para kadang Werkudara piye? Yo aku matuk, aku melu, aku manut karo ngendikane Kresna. Arjuna
piye yayi koko rabu boten ateges kulo menika badhe madosaken kamulyanipun wayah kulo menika babar pisan boten namung gandeng sampun mekaten ngendikanipun koko prabu Ndarawati estunipun kulo namung dederek kersa paduka kanjeng koko prabu Ndarawati yaya dipati nekulo sedewa nggih kulo namung kantun nderek nggih kulo namung kantun nderek koko prabu menapa ing dipun ngendikaken dening sedaya para kadang sampun matuk bilih sak mangke parikesit ing kedajeng nalindra wonten negari Ngastina koko prabu curigana to nggih para pandhawa sampun sarujuk para pandhawa sampun matuk sak menika kula badhe nanting kalian paduka kanjeng koko prabu piye war nanting apa kakang penemban sagah menapa mboten dados pamomonging parikesit lenggah dampar Ngastina wah jan ha mbok ya aku tak leren to Kresna aku ki wis tuwa aku wis kelakoni pirang-pirang jaman mbok aku tak leren aku tak nyawang karo parikesit menawi koko prabu mboten purun ateges koko prabu mentolo nyures dateng turusipun para pandhawa nyures dateng turunipun para pandhawa nanging menawi koko prabu kersa tegesipun koko prabu netepi dateng kewajiban terus pundi wah jan kowe iki akon ning jiat kowe ya wis ya aku gelem mangku parikesit dadi ratu ning negara Ngastina ning aku njaluk aku mau nek Ngastina ana derdah aku mau nek Ngastina ana peperangan mula aku njaluk parikesit dadi ratu aku sing bakal momong ning turune Kurawa kudu rukun karo turune Pandhawa sing iso dirukunke sing ora kena dirukunke kudu diilangake aku pengen parikesit dadi ratu Ngastina tentrem Kresna sikro-sikro yen permana kanca sikro ora kenawang sesangka Nalindra Pekmarwa sing sang katriku mulung ing oh menawi namung menika ngendikanipun Koko Prabu kula sagah lah nek saguh tindakno nggih ngestaken dawuh Werkudara nggih putu-putumu klumpukno biya warakno yen to parikesit bakal dadi Nalindra yen to Yayi Prabu Kalimataya eyange bakal engser ke Prabun yo ngestake dawuh tantingen putu-putumu kabeh aja ning kemurina lan aja ning keng ora nyarujuki lawan lenggahe si parikesit yo mengko aku ing bakal ngandani haru putu-putuku kabeh kejaba saka kuwi putu-putumu kabeh kinen ngrondani negara Ngastina yen mengko ana turasing para sata Kurawa tegese turuning Kurawa ing sajake arep gawe geger rangkulen Dimas aja mbok salahke aja mbok luputke ning kandhan ana sing apik-apik supaya manunggal marang para Pandhawa ning negara Ngastina yo ngestake dawuh ewadene mbok rangkul ora kena berguguk nguta watun lan tetep bakal gawe geger negara Ngastina wajib mbok adili anut hukuming Werkudara prastawa dawuh Kresna kakangku aku njaluk pamit tak disiki metu njaba nglumpukke putu-putuku aja nganti ana ingkang kagol kogelan atine yen to parikesit dadi ratu ning negara Ngastina Dimas Werkudara sing ati-ati we
Koko Prabu, Werkudara sampun bidal nedya nglempakaken dhateng wayah-wayah Pandhawa. Nggih. Ndadosaken marem raos ing manahipun ingkang ngroko Indrawati. Kersa, wonten maring ngadhawuh. Kosik. Saksuwen aku mapan ana ing Cemara Sewu ya ing Grojogan Sewu. Wis mataun-taun nggonku ora sowan ana negara. Ngestina nganti aku krungu kabar yen Bratayuda wis rampung, Pandhawa menang, Kurawa wis gusis. Tumpes tapis ana ing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Werkudara kok iki mau matur karo Yai Prabu Ndarawati tak nglumpukke putu-putuku. Werkudara ki seputu to. Sampun kok Prabu. Weh lah edan tenan lek ku dadi pendhita kok ya suwe men ki ra entuk apa-apa. Inggih. Wah, mapan ing Cemara Sewu, mapan ing Grojogan Sewu, mergo mbok apusi nalika semana, kula mboten apus krama nanging sampun dados dawing dewa. Kakang Prabu Mandura menika mboten pikantuk nderek perang Bratayuda. Dawing dewa Yoan. Inggih. Wah, dewa iki dawa kok sak penake dhewe to. Monggo aku ki janjane pengin perang Bratayuda kuwi aku melu. Menawi Kakang Prabu tumut wonten ing buku Jitapsara kula bikak sak menika nggih, Kakang Prabu. Ya. Menawi kula bikak sak menika wonten ing buku Jitapsara, Kakang Prabu mengsaipun wonten. Mungsuhku sapa? Mengsaipun nalika semanten Cinathet inggih menika ingkang putra pun jangkar bumipun Antarja. Wah, aku wong tuwa kok mingsu Antarja ki. Ya anggape aku ki wong loro saudon telu saurupan. Mboten. Nanging wonten ing Jangka wonten ing mriku Kakang Prabu kawon. Lho. Kuwi sing nulis sapa kuwi? Kresna. Wonten dawuh. Aku ki menangan lho. Inggih kula pitados. Aku nek kalah ki mesti njukuk paitan. Aku ki menangan lho kok tadi aku ping kalah karo Antarja karepe piye? Kakang Prabu menika wonten serat kados mekaten. Mila kula milu jengaken Kakang Prabu sampun ngantos Kakang Prabu gugur wonten ing perang ageng. Tumunten kula nalika semanten wujud lanceng petak. Mbok sik omong ki sing apik. Sore-sore kok wis cangceng-cangceng. Lanceng petak. Oh, lanceng to. Inggih. Lanceng petak lajeng nalika semanten Jitapsara kula utahi wang mangsi. Seratanipun Baladewa mengsah Antarja ical. Turun Kakang Prabu kula dipun pasrahi kedah pados rana. Antarja pejah Kakang Prabu kesah. Oh ngono dadi ora saka karepmu dhewe mboten. Dadi lek mapan ning Cemara Sewu kuwi wis suwe banget. Sampun dangu. Nyatane Werkudara wis duwe putu. Inggih sampun. Putune Werkudara pira? Iya peputranipun wayahipun Werkudara menika nggih anakipun Gatotkaca Antarja kaliyan Punantasena. Lho, dadi anak kabeh? Gadah kok ya. Apa ya ora entuk ndek anak apa piye? Anake Antarja sapa? Anakipun Antarja menika Danurwenda. Umure saiki pira? Inggih, kinten-kinten kalih dasa taun. Segedhi. Sampun. Wujude ya kaya Antarja ngono kae. Inggih. Persis bapakne. Nek anake Garukaca, anakipun Garukaca menika Sasi Kirana. Menika ya persis kaya Garukaca ya iso mabur, ya iso nyelentrik. Aku mbiyen ki ra iso nyelentrik ning keselentrik bola-bali. Inggih. Lah anake Antasena ya pekok ngono ae. Inggih. Ya wis ora beda karo bapakne kabeh ya turun karo bapakan. Wah edan. Lah nek ngono Werkudara iki kelangan anak telu ning entuk ijol karo sing gawe urip, putu-putune mirip karo wong tuane biyen. Wah, senenge atine si Werkudara. Inggih. Antasena, anake Antasena ya gleceh ngono ae. Inggih. Jenenge sapa? Jayasena. Jayasena, inggih. Pun pokokipun persis bapakne kabeh. Wah edan tenan. Ah. Janaka nggih ngaten, aku ora takon anake Janaka. Aku ora takon putune Janaka. Merginipun menapa, Pak? Wah, aku bola-bali digawe isin. Aku bola-bali digawe wirang karo turune Janaka. Lah coba to, anggere aku mlebu ning Karang Pradesan, ana wong bagus, bocah cilik bagus, tak liling-liling mergo aku seneng karo baguse. Terus disusul karo mbahne apa wong tuane? Terus wong tuane apa mbahne ngandake menika putranipun Janaka, edian. Wah, nendi iki kok ting telecek. Koko Prabu, ing menapa maduka mboten paring pangandikan kalian kula. Lari menika badhe kula kukup. Asmbel, ora percaya. Kukup-kukup apa kuwi nek diganani lha gedhe kuwi nek tok terlantarke ngono wis jenenge. Ora apik kaya ngene Janaka. Kuwi seneng mangan nangkane ning wegah gabul pulute iki ya kowe. Inggih.
seneng-senengi bokne ning kono nanggo japi anake ora gelem. Kula mboten ngertos anggenipun lair, nek ngerti lair ya tak kukup. Micaki kok kowe. Mbudheki kupingmu. Nek ngerti ana anake lair sakrepe dhewe, aku seneng. Nggih. Kakang Penemban mbok inggih sampun jer watakipun Janaka kados mekaten menika. Abimanyu anake Wara Sembadra, Abimanyu mati. Terus Abimanyu anak-anak pari kesit. Wis ming kuwi sing tak ngerteni. Nanging jatosipun kathah. Wela. Ya syukur. Aku tahu ketemu bocah jenenge Robi. Kuwi ya persis Janaka. Menapa anakipun jan jebule dudu anak Irawan jebule. Wong ngaten kok. Wah, aku tahu ketemu meneh bocah jenenge Rebo. Ngopo kersa kok guyu ndangak iki ngopo guyu? Jenenge Rebo kok bocahe bagus banget jebul ya anake Janaka edan bocah kok nakale ora jamak-jamak. Meneng kok wah. Telenjam-telenjem sak penake dhewe. Telenjam-telenjem niku mbakipun ngopo? Wong pendhita kok ngemprembuke telenjam-telenjem. Koko Rabu, sak menika kula nyuwun dawuh, iya badhe nyuwun dawuh menapa? Gandeng nalindranipun sampun kecepeng, lajeng patihipun sinten? Yayi. Kula nuwun sewu. Dok nalika semanten kula tau tate nggayuh Wahyu Purba sejati. Inggih. Ing kedunungan cahyaning rat menika kadang kula pun Arjuna. Ing kedunungan Wahyu Patih reksakaning rat menika ingkang Raka Indrawati. Mila langkung saenipun menawi Patih Ngastina angembani dhateng pun parikesit menika kedah medal saking turas Ndorowati. Lajeng kepareng paduka sinten ingkang pantes? Ingkang pantes namung kejawi amung anakipun Samba. Inggih menika wayah kula pun Dwara. Wayah kula pun Dwara inggih kasinggihan mekaten. Menawi ngaten kantun derek kersa maduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang mekaten Koko Prabu daya-daya parikesit kula pasrahaken dhateng paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Arjuna kula nuwun paring adhaw. Ayo ndak kanthi sowan ana ing Saptawarga. Sowan Kanjeng Hyang Matswapati mboyong lawan putumu si parikesit kelawan ibune ya kuwi Kanjeng Hyang Utari. Koko Prabu ngestaken dhawuh. Koko Prabu Mandura, nggih. Kula pasrahaken katentremaning negari Ngastina. Yo, tak jagane negara Ngastina aja kuwatir Kresna. Gandeng sampun paripurna. Iyai nek kula sedewa, iya kula wonten timbalan Koko Prabu, kula wonten timbalan budhalna kang padha sebo pun kakang kundur ngedaton kawula non nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas Adipati nek kula sedewa. Purna gatining pananggilan. Sanut-sanut kundur daton jeluk saking dampar ngira kepit gambaran gading. Kadrang sangganing Purumban Jedi manggung ketanggung Joko Paloro-loro. Ingkang sampun ngampil pataraning Prabu. Kawis tengah saking Mandra tindaknya Sri Nararata lamun katinon saking Mandra kaya gumebyar busanane. Oh,
lagune lagu perjuangan ya mak. Lah iki soale ulang tahun ya Korps Brimob no ya teng kaping 74 ya awak dhewe katimbalan sowan ana ing Mako Brimob Ngayu Jakarta kene ya matur sembah nuwun karo panjenengane Bapak Dansat Brimob sapa komisaris besar polisi menyane Bapak Nur Hudaya wo SIK ya sing wis keparengane bali karo awake dhewe panjenengane luar biasa no luar biasa sebabe mataun-taun nuwun sewu Korps Brimob kene urung tahu arang-arang ana wayang ning bareng klebon panjenengane minangka Dansat Brimob langsung nimbali karo awake dhewe ya luar biasa lho ora kok jeneng aku iki kok kepiye-kepiye mboten ning ya penting panjenengane para bapak-bapak sing bareng minangka dadi anggota Brimob ya sing duwe moto sekali melangkah pantang menyerah ya sekali tampil harus berhasil kuwi Brimob no ya sing dadi cagak ketentremane bangsane awake dhewe iki para bapak-bapak sing lening Brimob kuwi ngendikane Pak Nur kae mau wis iso mematahkan persepsi masyarakat terhadap Brimob ya kadangkala tak andani wong bocah kowe arep dolanan ning latar iki kowe mikir ping 17 wong tuane. Ya, ning pidhatone Pak Nur mau luar biasa. Brimob kuwi papan kene iki ora nggon sing medeni, ning papan sing pancen Brimob kuwi dadi apa jenenge iki pendamping masyarakat, kancane masyarakat. Dengan catatan siji, ya. Aja nganti do melanggar hukum, taat karo hukum negara. Wis to, nggon kene iki dadi kancane masyarakat. Apa kelukusane masyarakat bakal dibantu dening para bapak-bapak sing lenggah ana ing Brimob kene no. Ya, matur sembah nuwun ya, Mak. Iya. Arang-arang nuwun sewu, arang-arang Dansat kok tresna karo wayang. Panjenengan iki penggila wayang lho, Nok. Ya. Ketemu karo aku ning Kalimantan Timur. Nganti panjenengane besok saya oleh pindah di Jogja, saya langsung wayangan Mas Dino siap. Iya. Ngabari aku, saya pindah di Jogja jadi Dansat Brimob. Ale wayangan kapan, Bos? Oke, langsung ngono. Iya. Iya. Dilalah kok tanggal aku kebak. Kuwi jarene iki di apa diaturi. Ternyata tanggalane Pak Sino sudah penuh. Pak Komandan ngono terus ngelentret. Sedih kae. Terus moro dhewe ning nggon aku rawuh dhewe pokoknya ndak usah istirahat. Tanggal 19 ini dipakai untuk Brimob. Siap. 86. Aku yang iya. Biasa ora iso gerak. Wah, saiki nek siap lah anane mung siap karo siap. Iya, didhawuhi ya ora entuk suwala. Iya. Didhawuhi ora entuk kok njur alasan werna-werna ya dhewe nek didhawuhi militer ya kudu militer no. Iya, siap ya Mak, siap. Mula bengi iki selamat ulang tahun kagem Brimob yang ke-74. Ya. Menyani Bapak Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hudaya sing wis kepareng miwiti no. Muga-muga iki diteruske karo para-para dansat-dansat sesuk upama panjenengane wis ora lenggah ning kene kabeh isih tresna karo wayang. Ngono ya, Mak. Bismillah, muga-muga ya. Iya. Mergo kanthi cara hiburan masyarakat kene iki masyarakat terus terbiasa masuk ke komplek Brimob. Ya. Dadi ora wedi ora rumangsa angker ya ora rumangsa kepiye-kepiye nuwun sewu kadang kala ki ora kok perkara nggone ning delok nuwun sewu pasuryane bapak-bapak Brimob ki rak wis medeni sik to nak iya mau kemana Pak ngono ki wis watine entek wisan arep nunjuk mau ke tempat komandane kleru mau ke toilet lho ta ya mergo saking wedine iya saking gagape ya Mak ning saiki wis cair no luar biasa ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan mergo sarana budaya ati kuwi luwih halus sarana budaya penggalih kuwi luwih sabar luwih ikhlas krana budaya kebak tata krama krana budaya kebak unggah-ungguh ya nadyan para bapak-bapak Brimob iki minangka sapu kawate bangsane awake dhewe ya ning nek penggalih kebak tata krama kemenggalih kebak unggah-ungguh penggalihe penuh dengan senyum kaya panjenengane Pak Nur iki mau ya luar biasa bakale caket karo para marga masyarakat sak kiwa tengene nok ya ya ora mung sak kiwa tengene ning sak Ngayu Jakarta pancen ya bener ngono nok ya ning nek
nuwun sewu yo, mak iki mengulas. Heeh. Ora kok jeneng aku piye-piye. Kadang kula sok disoting nggon TV ngono kae. Nek dong menghalo demonstran-demonstran ngono kae. Aja tok salahke. Aja tok salahke. Jangan terus kowe mikir iki, wah brimope kejem ngene lho no. Lemepe bapak-bapak brimob le jaga iwit esuk nganti tekan awan, seneke telat. Mangane telat, kowe isih krungu swara sing ra penak. Lah kuwi sapa sing ora muntak? Ya. Kadang kala demonstrasi iki ya nyuarane ora penak. Le nyuara sak penake dhewe, mbandemi nganggo watu. Kene wis sabar, jane wis sabar no. Iya, ning ya kabeh iki karang menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati sing wigati perkara kaya ngono iku rasa dilebokke ati. Ya. Panjen kewajibane dhewe-dhewe. Ya, kewajibane gawe tentrem negara kesatuan Republik Indonesia lan sing tak suwun ya kabeh bisa lancar no wiwit bengi iki tekan sak pengarepe Bapak Nur Hudaya pinaringono sehat, yo pinaringono niring sambikala, yo ngono yo Mak. Heeh. Pinaringono tentrem penggalihe, yo. Le ngasuh kesatuan Brimob yo cekat-ceket, yo panjen bener ngono. Iya. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ulang tahun ke-74, yo. Aku jek kelingan biyen nonton wayang neng kene sing wayang bapakku. Oh. Aku ijek cilik nganggo pit mini kali ndelok. Mbok wis taun pira? Sepurana sepira lagi iki nok. Ya, ya wis ora apa-apa. Bapak Nur Udaya iki sing miwiti. Mohon izin Komandan Satuan Brimob Polda DIY, Bapak Komisaris Besar Polisi Nur Hudaya SIK. Lho, meng arep njaluk lagune dadak izin karo Pak Komisaris. Ya. Sugeng dalu Bapak Dalang, kula anggota Brimob Komisaris Polisi Bapak Warno menawi parang badhe nyekar nyidam sari. Nggih, matur sembah nuwun kagem hadiah ulang tahun Mako Brimob. Ya, sembah nuwun, Mak. Ya, Pak. Ki ana meneh. Heeh. Ki kok menggawa siji iki piye iki? Ya, alon-alon. Mengko mbok menawa urung teko. Kagem Pak Dalang nyuwun lagu Liwung tanda tangan anggota seksi logistik Sat Brimob. Ya, siap 86. Ya. Pokoknya diaturake Mak. Iki bintang tamune kudune loro kok ming teko siji iki sing siji langsung dilebokke pakunjaran apa piye iki? Nek ndi kancamu, Mbak? Ya mbok kaya. Wah, lagi perjalanan mbok menawa. Ya. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Warno nggih. Ya, wah. Pak Warno cap. Nganti sok ora ketara le muni siap iso ora ketara lan saking cepete Pak Warno cap. Badhe nyekar nyidam sari sinambi ngentosi Mbak Apri Pak Warno. Nggih. Mohon izin kemudian Bapak Pak Kapolda, Bapak Kasat, Bapak-bapak beliau pejabat Polda dan semua penggemar Pak Sino Nugroho. Tepuk tangan dulu. Wis. Iki penonton kesekak. Wis tenan yakin. Biasane nek sik munggah ngene iki piyayi biasa. Iki oke sing do muni, wis gak nembang kesuwen. Saiki muni yo weh. Ora dipestol diasmu. Muni yo saiki. Iya. Tenan Pak, biasanya nek sing minggane ku piyai biasa sing seneng budaya arep nembang wonten itu. Oh, aku suwang gak nembang. Saiki titeni wae tengah kono kae serso akeh banget. Yo gak nembang. Monggo Pak Warno. Radi mriki ki mawon Pak, tindakipun. Oh. Nggih. Nyuwun sewu. Pak Dalang, Pak Sino Nugroho, kawula kersane mboten gemeter nyun pun dampingi kalian sinten warangkono sepanjang masa menika kula mben nderek beliaunya Bapak almarhum Pak Parman. Nggih. Ibu Prastiwi, monggo Bu. Wah. Ya tepuk tangan. Ayo Pras. Jumeneng kemawon. Pras kuwi
kowe anane ming sap. Ampun dilebetke penggale lho Pak Warno. Mboten. Niku Karang Sembrono niku. Menika kan rumiyin nderek beliau almarhum Pak Parman. Nggih. Menika nderek Kang Putra. Sampun. Kok dhuwur nggih, Pak. Sampeyan iki gagah gedhe dhuwur kok ya mung milih 150 cm semono. Monggo. Monggo Pak Warno. Bawa rumah kagem bawa. Nggih. Mangke kedangon artise ketelak. Mboten napa-napa, mboten napa-napa. Bawa mawon langsung mawon. Duh wong ayu semanten Pak Warno. Mboten ngangge bawa ning ora kersa. Nganggo kok kowe kok gawe peraturan dhewe. Mboten bawa Pak Seno, langsung mawon. Oh, kupinge iki lho. Sap. Parat. Ketoke milenial ning kupinge ora. Jane sampean pinter Pak Warno. Sampean milih sindan sing wani ngunek-unekke kula. Ya, mangga. Upama. Ya. Monggo, Pak. Monggo, Mbak. Upama sliramu Yeah.
Pak Warno. Sampun, Pak. Sampun. Empun. Elah, empun to nggih. Monggo. Kowe tak gedhek cengelmu lho. Aja. Apa to menyangoni slamet kok seneng. Kaya Pak, konjur nguntit Pak Warno kaya anggap iki. Aku ngerti kowe arep njaluk saweran to kowe. Iya. Ora isin-isin kene-kene. Iya, isin karo Pak Nurudaya. Iya. Pancen yo bener kaya Mak. Iya, iki yo ana saka logistik Sat Brimob. Iya. Nyuwun lagu Liwung. Oh iya, diaturake mengko. Subagyo Brimob Gondo Wulung nyuwun tembang Caping Gunung salam PPKS. Oh iya. Pirang-pirang Mak Sugeng dalu Mbak Limbo macange kula nyuwun lagu Nyidam Sari ingkang kepareng nyekar wae iki mas diaturake Sugeng Tanggap Parso kagem Brimob mugi-mugi makin jaya. Oh iya. Mas Anggoro Bayu. Yo Mak layang pirang-pirang. Saderengipun ngaturaken Sugeng dalu bujange nderek tepang kula Pak Mulyono saking Putren menawi pareng ajeng nembang balen duet kali Bu Prastiwi matur nuwun. Bayen po balen? Yo, pirang-pirang yo Mak. Oh, gesek iki mau ana titipan ket sore mau ndak? Tak sak kok ilang kok yo. Ya wis ora apa-apa, Mak. Ora ana yo. Yo, Mbak Mimin, Mbak Apri sik di dawi supaya jumeneng. Yo. Ora nyono nek ketemu menenok mau mbengi wis ketemu saiki cek ketemu. Yo. Jodoh kali ya. Yo. Ya panjang ono. Monggo Mbak Mimin, Mbak Apri. Katuran Mas, mas, mas ojo diplero. Sugeng dalu Mbak Limbo Mak Cangi. Kowe ngopo e kok bola-bali ngenang ngene iki? Kula iki ngoplok keweden. Keweden dredeg. Wis to, kowe engko jelas entuk bali ora bakal dikerangkeng. Lah ya, kula nek kene kon nglipur apa nggo pengewan-ewan ngoten kula ngantek rung mudeng. Pengewan-ewan iki piye to? Trauma nek ngerti mobil-mobil ngono iki hawane kok gegaruk. Aku jane dadi le sak durunge memutuskan nopo kene iki aku tarik ulur sik lho. Mbok sing mbok tarik ulur perkara apa? Ya, Mbak Mimin didhawuhi nglipur nderekke Pak Sena ten anu Brimob, Brimob pun iki. Iki tenanan apa mung jane iki nyiduk cara alus aku ya ngono iki dadi. Aku lho iso lho saiki lho. Lah iki dadine aku iki jek tom-tomen mudun panggung kok kudu ana. Mengke mang terketekan wingking lho kula. Ngawur. Nek aku diciduk tenan. Ora. Diciduk nek wong loro rak ning Rangkeng wong loro. Sampeyan ki rak nganu sakniki rak anu jeneng pejuang budaya. Oh, termasuk sampeyan iku pelestari budaya, sampeyan pekerja seni wis panu bapak-bapak saka Brimob wis ora bakal duwe pikiran liyane sampeyan iku seniwati. Dados saya diapresiasi karyanya nggih. Nek mbiyen jaman-jaman seneng Mandala Kerida pancen yo iya. Ele. Mandala Krida Jalan Kapas niku nggih to. Mandala Krida ki nggon piye to Lek kok aku ki ra ngerti. Nek aku ra ngerti, saiki aku lali. Ning aku lali ning jarene Mas Seno kuwi nggon wisata birahi kok nduk. Biyen, biyen kok wisata birahi. Kuwi nggon tempat olahraga ki lho maksude. Wisata pelantangan. Matur sembah nuwun Bapak Nur Hudaya nggih ngangge pareng. Sembah nuwun. Rawuhaken bekakas kalih menika wonten mriki bingah tanpa upami iki ling rangkul tenanan. Lho iya. Pak Nur ya wis preso. Panjenengane menika badhe. Napa, Pak? Wis. Kula angkatke, Mas. Halo, nggih. Brimob Jakarta. Oh, nggih, gampil nggih. Njing napa? 2026. Wah, sesuk.
Nggih. Sapa, Mak? Mbok iki wong lagi nyambut gawe kok ditelepon. Sik kula kura ya wong sasi sono po telepon mung kono. Pak Nur menika sampun mriksa, panjenengan menika penggiat budaya utawa pekerja seni. Dadi iso mbedakke wong panjenengan Pak Nur menika saben bengi menika mirsani streaming. Dadi wis ngerti karo Mbak Mimin, Mbak Apri iki wis. Halo, assalamualaikum. Sapa, Lek? Sapa? Sih, wirujeng ta. Pak Jokowi. Jeh, menika Mimin Klaten, jeh, menika saged menginspirasi, jeh, leres Pak Jokowi. Pak Jokowi nek perlu apa? Pak Jokowi tambal ban. Tak kira. Udu Pak Joko, Widodo udu tambal ban tonggoku kok. Jokowi yono to. Jokowi yono, jeh. Kaya nyaruske. Jokowi yono. Ora mudeng nek kene kaget nyambut. Iki perkara. Lho, kula niki, lho, Pak Joko Jokowi presiden rak wonten Jakarta. Yeah. Niki Pak Jokowi ana tangga kula tambal ban iku ya mirsani pagelaran dalu menika. Oh, ngono. Ning aja disebut Pak Jokowi ya Pak Jokowi ana. Ngono teruske kok ya. Oh, lagi kan sing do midhangetake kok ya bingung. Nggih. Nyun sewu kala wingi wonten Istana Negara mboten saged suwan. Lah ngapa, Le? Ora dikon. Ya, nek kene protokoler kok ora dikon nak unu mah bedil. Ya, muga-muga tahun sesuk ya, Lek. Nggih. Sugeng ambal warsa kagem Brimob ingkang angka 74. Matur sembah nuwun. Dipelopori panjenengan Bapak Nur Hudaya. Nggih. Ya mbiyen kerep aku sing kula menika sowan wonten Brimob nanging wonten Gondowulung. Ya. Wonten mriki nembe Pak Nur Hudaya menika ingkang paring dawuh muga-muga sesuk Bapak dansat sak teruse sing kepareng rawuh ana kene tetep neruske Pak Nur Hudaya nggone tresna karo budaya. Amin. Dono rasa nglipur warga ya, Nduk. Iya, Lek. Mergo mau Pak Nur Hudaya wis paring pangandikan. Ngendika pripun? Komplek ini jangan dijadikan tempat yang mengerikan atau menakutkan, tapi komplek ini memang untuk masyarakat. Ini milik masyarakat. Masyarakat itu harus dekat dengan Brimob. Mergo Brimob kuwi teman masyarakat utawa sing bakal melindungi masyarakat. Iya, ngono. Dadi sesuk pamak dhewe tanggapan ning yojo ki kewengen iso nginep kene. Nginep kene. Nginep kene barak mburi kene. Sahabat masyarakat. Oh, wis disiapke kok mburi kono kae. Sapa wis dududui niki calone nggone Mbak Mimin, Mbak Apri. Napa niku? Wah, wong anu napa jadi tempat tidure cor-coran. Neng kono kamar mandi dalam. Kamar mandi dalam kok koyo hotel kok ora apa-apa kamar. Kamar mandi dalam ning pagere teralis ki. Lah ngopo? Tahanan kuwi iki. Kaya-kaya mangkene C matur sembah nuwun Bapak sampun diakomodir satemah kula kalian rayi kula saged silaturahim wonten Brimob mriki nggih. Mugi-mugi kok lumintu taun ngajeng dawuh malih. Tur bintang tamune ya kudu Mimin karo Apri. Ora kudu kanca liyane ya eto. Ya, dadi iki ya mung luweh prayoga ki nek ndereke Pak Seno ki nek ra didampingi garwane ra ya kurang totalitas. Eh, iki cedhak omahku lho. Mboten napa-napa malah disekseke tangga tepar ra masalah. Ora perkara tangga tepar. Iki son iki nek nganti tekan omahku mung kidul mandhara pedang ngono. Nggih. Monggo mamakku ki nang ngarepan karo ngrungokke nek nganti lho anakku dadi ngrabeni banci. Nek nganti sok kowe tak ajiar tenan. Iya ya critane ya ngono kuwi. Nggih mboten rabeni ora Mak Mimin kae ora tak rabi. Aku ngerti nek Mimin kae sejatine iki ora wedok sejati. Mung aku men rumakete kekadangan wong dhisik kae iki langganan. Ngoten mbok mboten malah lah basane kan ya anu ngoten lho. Kan beda lho. Mosok Pak Seno langganan to lek ngantek duwe member kok ngono kuwi. Gue ngantek beli 10 gratis 1 kali. Kok kaya apa beli 10 gratis 1? Ora nduk kuwi masa-masa kebodohan masa jahiliyah sing kudu ditinggalke awake dhewe. Masa lalu bukan untuk paribasan nggo munggo kaca benggala aja ngantek dibaleni. Kejaba nek kepepet ra ya. Ora. Mbak Mimi itu sadar bahwa apa yang dikerjakan dulu itu tidak benar. Tidak benar. Saat ini Mbak Mimin tetek pun mboten kok. Ora. Teng Bang Jo nggih mboten. Wis ora Bang Joku wis ora. Nah, saiki online. Gagas online. Online mah mboten kanginan, ora nganggo masuk angin, ora mambu solar, modele transfer kok sakniki. Iya. Ada ucapan untuk ulang tahun ke anu Mako Brimob mriki. Ya, Satuan Brimob Polda DIY. Ya, monggo. Kudu mampu mengatakan sesuatu untuk membangkitkan semangat. Ya.
kesatria yang selalu setia untuk rakyatnya. Betul. Ingin selalu siap sedia untuk rakyatnya, selalu mengayomi dan juga melindungi. Nah, wis untuk aku Brimob tahun ini, engko nek tahun ngarep diundang meneh, engko luwih akeh meneh. Brimob Brimob itu tidak untuk ditakuti. Nah, Brimob itu mengayomi masyarakat. Terbukti kaya dhewe saiki suwantene ya wis rawedi. Wis rawedi. Nek cara dhisik ra cara mana orang kaya melebu kandang macan, ternyata yuk luar biasa sambutane. Ibu-ibu yang kan kalau mau badai foto makanya nenggo dedek mimin gie. Nek siluman kan bar jam rolas serubah, nek kulo mboten tetep cantik. Sekarang itu sudah menjadi teman. Biar sampean meruh apa? Menapa? Mobil barakuda ngonten lho mlayu sandale dicangkring. Gua langsung cincin sipatku cincin kula dhisik. Lek sukimen langsung ndelik teng gorong-gorong dhisik niku. Dan saiki wis mboten. Mboten. Sinambi ngaturaken Mbak tetembangan. Yo. Oke sing padha kepareng nyuwun. Mbak Mimin Mbak Apri badhe ngaturaken menapa? Pamundutanipun menapa kemawon? Kathah sanget menika. Yo. Ingkang Camping Gunung rumiyin, Mbak. Camping Gunung Jenggleng. Yo Jenggleng saking Mas Bagio Brimob Gondowulung nyuwun tembang Camping Gunung. Bu yo salam PPKS matur sembah nuwun diaturake. Mereka ugi wonten saking Pak Tristianto Klaten. Yo nyuwun Camping Gunung, Bu yo. Dipun aturaken. Aku sing bawa sampean Jenggleng ya, Le. Heeh, anak. Saben bengi nyawa ku ku nang hati-hati dimatke. Lah wis lebmu bawa pas gonggongan kok siji loro telu. Nah sing mbokno iki kudune ora sing ngendang. Nah, nglimpe. Nglimpe. Ora etuk lawang buri, etuk lawang arep, lawang arep, ngarep, lawang buri. Nglimpe kulino. Sing dimatke le tenan lho. Oh, dados kula manut Mbak Cangi. Manut Mbak Cangi. Ya manut sampean karo kanu karo pengrawit kok. Oh, nggih, kanca-kanca, monggo warga laras. Kersanipun enten chemistry eye contact, Mas. Nah. Apa? Anu mata ke mata iki lho, Mas. Eye contact. Bener kok, Mbak? Sok Inggris api ramudeng. Yen memajang hamung karo janur kuning. Ya. Ayo. Nyun sewu menika reptanipun Mbah Gesang menika sae lho. Nggih. Kok dipermainkan kaya ngene iki ra ngurmati seni, Mas. Lah panesu ta. Ayo iki mau kendhane jenggleng ayo. Jirolu. Gleng. Piye ta? Sing jenggleng iki kudu tutuke, Mas Mantri, kok gleng tutuke. Gamelane ditabuh bareng-bareng. Ngono kuwi garek wong-wongane. Nyoba kene ya sing jenggleng ya. Kuning. Sip. Mumbul penak gleng. Apa mergo aku sing ra mudeng apa pancen kono sing. Lah mulo ngono kuwi garek. Mas Mantri, Mas Heru, kanca-kanca, Pak Geter. Dole Bima. Semangat dole, ha. Wis pulih dole, wis sehat. Dipijeti budhe lho. Oh ya wis. Semangat ya Le. Manajemen waktu ki perlu. Dadi bar wayangan ya anu bar subuh terus istirahat, kudu istirahat. Ngeten nggih. Ayo sing jenggleng tak lali lekmu jenggleng. Hajano. Hakone. Ayo. Pak Gurmak kluthik ta Le? Gamelan larang, gamelan hebat.
Lah sing mbok sebut gur papat dhewe muni ya gur wong papat no. Ngapalke semune kae ya selak subuh. Wong ki mbok sing sabar apa-apa kok gur le muring kae. Aku jane gumune pasung noe. Ngopo? Ketoke jane kong kali kong karo kanca-kanca nek mimin aja dumbulke aja dijenglengke ketoke lho iki. Kong kong kali kong apa? Aku ora iso omongan ro penabuh kok ngaku ning ngarep kok. Ha iya kono. Iki beto kok kahanane kok ngene aku jane iki do gelem rata nek bintang tamune iki aku. Ngono kuwi garek tembungmu karo kanca-kanca. Kanca-kanca warga laras ingkang kinurmatan. Menika Dedek Mimin badhe jenggleng ingkang sae sih. Nggih. Isih napa mboten? Ya dicontone sam gunung ndang ndang. Tung. Ing gunung. Eh kune. Nek bawa kok nganggo barang ki apa? Aduh. Bawa kok nganggo aku koyo nek njaluk undangan. Aku ne. Tang tung. Oh, dadi kanca-kanca tungane mung sak duit. Oh. Wis elok tenan. Jos. Sing endi sing arep mbok sogok? Anu, Mas Mantri didem karo kanca-kancane ya. Kok ya apa ya amat to sak mono kuwi apa ya cukup. Anu kula demke ning dijoli ya, Pak. Nek ora dijoli ya piye? Ro genang. Wah, karep-arep umuk ngono le ngaplo gelingak lingung. Dijoli tak demke. Lah ya wis baline ha. Ana keterangan lumangsane arep ketok perwira kok gur. Ayo arep perwira kok njaluk ijol iki ora ngendi. Lah iki jatah angsuran sesuk ngumuk tok malan. Ora sida nek ngono gelem tak tutur ora gelem ya wis, ora gelem ya wis. Dibaleni pisan kas. Kemben wae weta. Radok penak iki lek. Penak apa iki nek pertama pancen ra penak kok. Heeh, engko nek kulino penak. Ngguna. Piye-piye kok sarwa ra gemen tutuke ya ra penak. Apa mungkin ra triyone ya ra penak. Kapokmu kapan? Wis. Kapokmu kapan iki? Ki Pak Nur iki sing kagungan kene iki. Pak. Pak ngapunten niku amung guyonan lho Pak Nur. Kowe di nek dibedhel lho. Pak Wedi iki aku. Oh, nggih. Pak menika mboten saged menika ngagem kibot pamer bojo banyu langit menika. Oh nggih. Nggih. Mbak menika ugi ulang tahun iki, ulang tahun. Nyapa kowe iki kok eh. Mangidak sirahe niku, Pak. Hei, mangidak sirahe. Kowe iki ngapa? Banci aleman ora. Hei. Sembrono, Lek, kowe iki sembrono lho, Lek. Masa Pak Nur Hidayah mbok ngenekke iki ra yo. Gak. Pak Nur Hidayah lho, iki mau ngetes. Ternyata beliau kalian bantu orang, oh kau banci, wah aku tak tinggal luang, nyatu luang orang. Ternyata ni dikai napas bantuan loh, aku mau, loh. Ternyata beliau tu membuktikan tidak paribasan orang mung dipilih-pilih tak semua diakomodir aja ngoten tau bapak loh. Jadi kita bukan lagi minoritas yang tidak berguna. Bibar menika wudu ngangge botong nggih Pak nggih mungkin remuk. Lah Bang sama aku najis muga ladoh apa piye kok le wudu kon nganggo. Bapak, njih matur sembahan nuwun nggih, Pak. Mugi-mugi Bapak tetap amanah, tetap alhamdulillah saged ngayomi masyarakat. Amin. Luar biasa. Ini pujung gati tidak hanya awal, tidak hanya akhir tapi berkesinambungan. Ngaten Bapak njih. Ya Allah beri. Menika Pak. Komisaris Besar Polisi Pak Nur Hidayah. Komisaris Besar Allah, Pak. Terima kasih nggih Pak Nur Hidayah njih. Nggih. Alhamdulillah. Mandharipun ngatos-atos nggih, Pak. Pak Nur Hidayah banyak dicekelak dhewe kok tangane wanyep kabeh ya lek apa wedi ora dhewe ya ora wedi ora ya rung kulino oh apa pun es kulino iki kok apa-apa ya tak bagem botol banyu lho an kulino serawung ngoten lho Pak kae
Pak Nur ini yang kini gitu, kok anggri anggota ini. Hei kamu, siap! Ngono kok. Oh iya, tadi. Iya. Pak Nur, siap! Kok ngono toh? Rapi ya. Siap. Kudu sing tegas. Wedok kok. Kelem mah penuh kelem. Wedok kan duwe dop. Dope pun bosok nih. Loh, kan ini selalu siap, selalu sedia, selalu anu tegas. Lah kita mengimbangi dengan kelembutan. Oh, ngono. Dengan berbagai masalah yang kompleks, dengan pekerjaan yang luar biasa, rutinitas yang sangat ketat padat, kita sebagai pasangan pasangan pomo dadi bojone Brimob, kudu tetep kita stay kalem. Oh, ya. Kalem ki sing tegese piye? Iya, maksudnya ora grusa-grusu. Ora, dadi nek tidak hanya Brimob. Nek wong lanang nyambut gawe mulih ki kasih senyuman, jangan kamu beri masalah. Misal, Pak anakmu ora gelem sekolah, muntap, ijek katutan setan toh. Jadi jangan sampaikan masalah itu manakala suami baru datang pulang sampai kerja. Rumah. Nanti setelah di tempat tidur berdua, Pak, iki mau anakmu ora gelem sekolah. Iki mau ditagih hutang rum nyaur. Iki mau ngene. Jadi jangan nduk wong lanang anu tambah. Lah ning dalan ki ijek semruweng ngoten lho wong dalan Jawa. Ha iki ana nawara saka Pak Nur. Nggih. Bahwa anu Pak Ayahanda beliau. Nggih. Menika hari ini ulang tahun yang ke-70. Nggih. Ya. Ya kan diwalik pilok, Jo. Ya, dilagokke happy birthday selamat ulang tahun kagem Pak sapa ya? Bapake Pak Nur Hidayah. Nur Hidayah. Ya. Asmane sapa? Bapak Sukatno. Ya. Oh, diaturi lagon selamat ulang tahun. Ya, happy birthday. Ya, monggo coba dados. Bapak Sukatno Ayahanda Komisaris Besar Polisi Nur Hudaya ya yang ke-70 panjang umur dirga yuswa pinaringono sehat pinaringono tutuk ngomong dateng putra wayah amin lho ngene iki lho wong kene arep sembodo ngene iki kancakan caku iso nglagokke selamat ulang tahun nyo didum sak kanca iki lho nggih ora kaya kowe njaluk ijo lho iki jenenge sing perwira tenan iki ngene iki lha niku wae ya celuk tang agek awan mau didum kan wong ku yo ming suka amplope Pak Nur Hidayah oh lah oh ya padha garek nek gone dhewe ora ngulungke mboten apa-apa nggih mangke nyuwun lelagon sak kersane monggo mangke dipun caosi menika dipun terusaken rumiyin caping gunung ibon ya nak bacit nonak bacitin seremi je ayo sampean lek sing penuk kae ya panah kaya kucing lanang ketemu kucing wedok kucing harga ndek oh da
Tuhan. Yes. Aslinya Sukimin ketok. Weh, ndak plan asline panut ketok no kage. Aku. Oh, lanang. Yo. Kakung, Mbak Apri. Panasudan. Yo. Bismillahirrahmanirrahim. Panasudan aling-aling. Kurang gede ra, Lek? Kurang gede sithik. Coba. Capek gunung. Ah, saiki gironge beda. Piye loro? Mi sawa capek gunung. Wakur nyoro wedok delae kok telake muntir rorok jan. Oh alah. Ternyata susah ya, Nduk. Susah. Natian wadan sarta lanang. Lanang. Inu inu mane banyu baning teko bisa oh sing niko ayo le jaman perjuang jor kelingan